lan kowe cah bagus sanadyan to klungsu-klungsu mungkin iki bapamu tak melu dudu ya sira cah loro anggone bangun pabrayan kowe kudu wani marang kebener lan kudu wedi marang kanistan yen wis mengkono insya sira tansah nemu bojo mulya nggih Injih Kanjeng Rama, kula nderek dawuh panjenengan Kanjeng Rama. syukur nggih kula semono kanthi kebak ing pangati-ati panjenenganipun Bapa Rosidin lan sakbendingipun pinanganten sarimbit Ibu Tinemi tansah nyengkuyung napa ingkang tansah dados lampahipun kang dadi guru nabi. Kula semono risang mojo pinanganten kekalih sampun dumugi punyan kang tinuju. Sasana kang sampun pinuju nggih wonten sasana Adi Mulya. Adi tegese tembung linuwih mulya kang kebak kamulyan luhur. Tulis saparipun Adi Cara